Saiki ya kena, sesuk-esuk ya kena. Masa mboten disepoti? Gak sah. Wis tepot dhewe kok. Ya ora patut kok sinden ngadeg kok kon klunu-klunu. Lho, sing apik iki klunuh-klunuh ngono kae. Wah, angger rampung klunuh-klunuh. Ya, ngaten kok kaya apa? Mbak Lucy Brahman njaluk sepot apa? Sak sae. Ya sak sae ya wis, sak sae wis. Jarak tang kendang. Trahno anak buahe minta diresana iki mbok umpat por karo dalange. Ya aja kaya ngono iki sik munggone bokong Mas. Tuk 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 duk. Kurang. Sapa to jenenge? Bawa Subekti. Bawa. Ora, Mbak Lucy pancen iki mau digarap kurang ngono kuwi. Tapi yo ngadep rono tulung-tulung trit, ngadep rono mboten sopan. Terus jaremu lek crit madhep rene. Nah, ngono lho. Bener neh. Cah kaya boyo. Masa sinden kok kan lungguh neng kursi. Wis ora sah ngono. Ora mbok sepoti ra apa-apa. Oh, wae trahno gel. Ora sah kri-kri. Dua wae ora iso kri-kri. Gila aku. Padha bose iki kok ya. Ngapunten tombo kangen gegojekan sauntawis. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing wingking dereng kersa jawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Luar biasa remen sangat tombo kangen wis ora sowan ing Tulungagung. Wilujeng dalu Dik Minto. Aku iki dikabari karo buka kebudayaan dalange sapa aku bagian sapa ki engko nek rong pagelaran aku ngono. Aku batinku muga-muga ora karo cah kono kae aku. Aku jane wis matur karo Bu Dewi, Bu, kula mau digathek karo Lucy Brahman. Iya, aku kula ngoten. Rumasane aku piye seneng-seneng kok. Heh? Musuh aku yo karo jenengan iki. Apa dikira lek sampean bintang tamu ngene iki aku yo demen. Lah terus sampean lek demen karo aku? Wis biyen nang ning panggung mesti ngejak padu. Aku ora cocok karo sampean iki ning ngono kuwi. Apa nek aku? Hah? Apa nek aku? Ora demen. Blas gak. Ngantek wingko nembang ning tak tinggal ngalih. Beneran aku wis lunas. Hah? Beneran kula pun dilunasi kok. Tapi lunas lek ora nembang. Ngapa duite tak gawa? Dek Mimin. Dek minta Tirsono. Kowe ning kene arep nembang. Arep koprol. Nggih nembang to. Nembang arep nyilih. Rumbungane sapa? Iki to? Heeh. Karaoke kok. Iki kudu rombongan iki minta jalan saka pariwisata. Aja ngantek ditabuhi ben nyocrot sakarepe dhewe. Peneran. Hah? Peneran. Kok beneran? Aku lak joget malah kaya Royal Jelly ku mau. Peneran. Ora dikendangi yo nggawa tabuhan dhewe. Ya, titenono. Titenono. Lek ndelok bokong. Ora, aku ndelok bokonge sindhen-sindhen wis puas kok. Apa yo marem wong lanang kon delok. Deloke apa pilih delok ning TV.
Piye kaya ngono dalang kondang kur trimo ndelok. Duwite akeh ganteng. Wanine kur. Cara ibumu ndak melu ndak nderek tak tuku kowe. Sik, tak genakne. Nuku ki aku kok kaya nggawa-nggawa dhuwit. Padahal keungane perbankan ning Dik Srini Handarukmi. Utang Pak Camat. Ngapa Pak Camat lali rambut to dompet kok? Wis mbuh pokoke tak tuku. Mumpung kene lek cedhek iki. Apa? Nyuwun sewu Bapak Kepala Pegadan nampa gadan dalang napa mboten? Tenan, cara ibu ndak tak tuku lek mek bokongmu Leh kaya ngono ku lek ngendi kene dhuwur pangku kaya yak mulih ya wis. Kang lawange. Nek gak ngene pijetana boyok kuwe lah toto. Sapa? Sing ngomong sapa? Hah? Nika lho. Sing ngomong sapa? Sing ngomong. Heeh. Oke. Dik Srini. Aku ndak sapa-apa ngono. Apa perlu dicoba wong ayu? Wis gak usah. Wedi ta? Takut. Wani ning kene? Wani? Elek tenan. Tenan. Lek jenengan trakno wani ngadeg kok. Hah? Iki wis ngadeg. Astagfirullah, iki lho tak aturi nggih Bapak Lurah sedaya sekecamatan Bandung Ramu ditenggani Bukabit Kebudayaan Bobo Camat. Ngerayu, ku arep nembang ben ditabuhi ringan Sekar Gadung. Lah piye to? Atur pambagya para pejabat ingkang nyengkuyung. Sing nak bur dalange lho nyapa lho sing nak boyo gone nek. Hei, kowe ngono. Di, sapa sing bayar kono? Sing bayar ya kabupaten. Nggih, niki kula aterne sugeng dalu, mugi-mugi tansah sehat. Selamat dan sukses untuk Kabupaten Tulungagung. Selamat hari jadi yang ke-820 sesuai slogan Kabupaten Tulungagung. Menika Tulungagung bersatu, satukan langkah untuk Tulungagung maju luar biasa. Parian untuk alhamdulillah matur sembah nuwun ngene iki lho. Piyai Tulungagung kuwi sayang karo aku iki. Sentimen karo piyai. Sing keplok wong anak 4.000 sing keplok meh wong 4 tak bangga. Papat apa? 45. Alah, Kula item mriki kaya mah dhewe 16 taun. aku ora genah kene-kene ya karepmu ora karepmu. Aku yo ramong, tak sirmu ngomong karo kulit kuwi. Jenengane mesti yo ngono kuwi sentimen oleh kula. Arep parian apa, Jas? Arep parian to ya, spesial untuk warga masyarakat Tulungagung. Mangan jagung kok kecemplung sumur. Kuwi elek kuwi. Mangan jagung kok totone nyawa sing penting kan parian to Mas Minto. Oh ya ora biayaan mangan jagung kecemplung sumur. Mugi warga Tulungagung panjang umur. Cakep. Amin. Nah, mangan jagung renek kancane. Warga Tulungagung mugi kathah rezekine. Ngono pamarke. Ayo kono iso. Pinter. Ayo, Cemenung Gunung Watu. Aduh menyapa teko Gunung Watu. Sandingku Nang ndang. kene Sandingku. sandingku ndeng, Dek. Matur nuwun gurune gendeng. Cemenung Gunung Watu. Cemenong Gunung Watu. Tulungagung rakyat bersatu. Wah. Bagus. Mah. Meleh siji gas. Sapa? Siji gas tunggal meleh. Telak lencong dipangan bawa. Nyapung sego kok meleh lencong. Lho, senengane. Terus Tulungagung semakin berwibawa. alhamdulillah. Mangan jagung neng peteng-peteng. Wis panggah jagung Wah. go beras Nek okah. 5.000 kok ya. Mugi warga Tulungagung meteng bareng. Sing rondo-rondo tak dongakne ndang oleh bojo, garwa. Sing bujang-bujang tak dongakne oleh perawan. Mbah nuwun sampun dirawuhi niki for Kopincap, Pak Camat dan kawan-kawan, terus menika dari Dinas Pariwisata dan Pariwisata Budaya. dan Budaya wis
tokoh-tokoh saking Bandung rawuh sedaya. Sangka dewan-dewan yo keparang rawuh, Bapak Jatmiko. Nggih, siap. Bapak Widodo. Bapak Widodo, Bapak Jatmiko, Mbah Lurah, Mbah Lurah. Wah, komplit. Kula nyawang katen mriki lho, tak kira ya gak seneng karo bokonge Pipit. Ngomongin Pipit gendang Mbah Lurah iso kek. Iya. Mboten napa niku saged ngilangi incok begini rematik kadas lan kurang. Heeh. Dawuh napa niki Dek minta saderenge anak wedhus teko iki diaturi napa? Iki ana pundutan Sing halus napa sing kasar? alus terus digarap kasar. Oke. Iki sirmu apa? Tak balekke. Lah, kula mboten sir napa-napa. Hah? Kula mboten sir Kowe napa-napa. tekan kene iki kon ngopo-ngopo? Ya kok nyanyi, kok nyanyi. Lah jarene ora oleh, ora ditambuhi. Entuk aku susah mesake kok ora sampean iki. Kowe ngantek nembang tanpa iringan kaya ngopo ndak kaya wong edan ngono. Kok kaya wong ngemis dimesake. Nggih. Melok. Anu ke, apa ya? Napa Pak? Langgam campur sari napa sing rame? Nah, sing rame. Saiki senengane iki sing rame-rame, alus-alus iki marake ngantuk. Oke, siap-siap. Ya wis. Ayo duet ya. Duet kalau iki. Sapa iki? Gandos. Jenengmu salah to? Wong gak tua-tua. Oh, Susilo Gandos. Walah, bojomu sing telu le. Wah, alah modele kok curug ketane bojone telu ngetek. Ya, dangdut iki, Mbak. Oke, siap. Oke, ha. Yo, ayo apa? Tembange? Manut iki, hah? Oh, gerajakan. Wah, gerajakan Banyuwangi rek wis iki. Ya, ben goyang nggih. Nah, ya. Allah. Oh, jam 12. Oke, sing mriko sing nom-nom yo jam 12, sing mriki gerajakan Banyuwangi. Mengke gerajakan kalih anak wedhus nika teng Wingking pun siap nggih. Iki kalih gantengnya tulung agung. Wah, dan wis. Rupan. Lek diwedhaki kok ora malah bagus. Pak Minto kan gayine putih. Diwedhaki kita nernyen-nernyen ganteng gede dhuwur. Tapi diwedhaki malah bulak. Klau. Yo, kaya ngapa? Iramane rancak jam 12 dados. Selamat malam Tulung Agung. Kasih
Terima kasih sembah nuwun. Pundutan tembang Jambu Alas sampun katur Mbak Lucy Brangus kalian Mbak. Hah? Masa Lucy Brangus? Lah napa? Lucy Braman. Padha sapine tok. Aku yang lagi Brangus. Lho. Kuwi simental. Brahman. Brangus kuwi regane padha. Oh, tak kira lek Brahman kena angus. Ora, kuwi ya sapi plane to ngingu sapi. Nah, iki sapi siji bingung lek makane kok. Sapa omong sing sapiku siji? Iki lho, sapiku semene kae iki lho. Lah kula. Hah? Lah kula. Brangus. Brangus. Brangus iki ireng napa putih? Ireng. Lah aku. Lho, sing digoleki sing ireng. Aku ireng-ireng. Aku demen. Yo, Mas Cempre diunggahke panggung. Ayo ngapa? Mas Cempre? Yo, munggah panggung serampat Mas. Yuk, dados.